Oh, halo ya. Halo, Cak Ganteng. Iki jajan ning anu restoran hotel lagi teko wae to. Mau rada peteng videone tak baleni. Iki ning hotel Ibis Style Jemur. Ya, ning Surabaya. Mau budal saka ngomah jam anu to? Jam 12:30, jam 12. Teko kene jam 5 punjul saiki. Leren-leren ta mampir-mampir ta mau, Mbak? Ya, oke. Okay. Lelen mangan, lelen uyu, ya sembarang. Nah, di situasi restoran ini gini. Ki sing ngenteni mau lagi tekan ada tekan Surabaya tetap pesennya salmon ya padha wae. Salmon teriyaki ya ki. Ora apa-apa aku pesen bebek Maduro. Nami bestel apa mau ngan? Bolognese. Spaghetti ya. Keju. Ya wis wong Eropa ora apa-apa. Oke, kesambung nek ngono. Kangen omah. Ah ya kangen omah to. Nah, oke, oke. Pesenane wis teko. Iki Mbak Khotija pesen salem. Bagi panganan roto nek gue. Pak Tribo ya salam mesti sik terus kangen lah. Terus kangen omah. Naomi ya kangen iki, kangen karo panganan anu Eropa. Nando spaghetti. Nah, aku tetep bebek goreng karo diski dikai Mbak anu Katija. Dikai salam karo kentang goreng. Oke, iki dhewe meneh ana tamu sedulure kanca kok sedulur. Kanca ya, kanca apa sedulur iki, Mbak? Sedulur, Pak. Sedulur ya, sedulur wis suwe banget wis. Wis pirang tahun ora ketemu? Suwe. Ya, 20 tahun. Nah, iki 20 tahun ora ketemu iki kangsenane ning kene. Dhewe meneh engko teko, engko tak gawe videone. Oke, suwun ya. Mbak Titik ketemu sedulure. Nah. Nggih, Bu. Nggih, dalem, Bu. Nggih, sae, Bu. Ngapunten tangane reget iki. Oh, iya. Kemarin ke Suriname. Iya. Nggih, ndepere ke Suriname. Reket Pak tangane. Pak sambel. Iya. Nun kabare? Ah. Pak nek nek iki wis kurina ketemu ning Suriname. Iya, wis wis kurina. Nggih. Ngomong kok ya. Ketemu Pak Anam biyen kerja ning KBRI. Para maribu. Karo anak-anake karo putu-putune. Ning Ibis Surabaya.